Lah ngapa iki? Wah, ngono bojone teko nggawa Yamaha. Ngosek-ngosekno. Mas Wanda. Megah aku nek. Allah, Pak. Wis kowe santai wae kowe. Ono tak alasane kono. Marai aku rene kok sak wayah-wayah teko mencolot. Bojoku kaya Banaspati nane. Wong streaming lho. Tenang. Wong streaming kok masa murah kok. Wis. Raimu dadi elek to. Elek iki, Pak. Iki demi keselamatanku lho, Pak iki. Aku ora iso nanggung aku. Nek takoni sing ngakon mbahne. Den Mas, ora rono-rono to. Rene to, rene. Wis pinten. Aja nganti gedawa-dawa ya ngeten iki. Iki Ora dawa-dawa, aku seneng sing dawa. Ngono lho, rene. Ya seneng sing dawa ning Pak obate. Kok datang nganggo obat lho. Aku ora iso ngene. Ya wis nek ora iso ya rasah kok. Ora iso dipaksa. Pripun Den Mas, purun nggih. Kula suwun inggih nuncupaken asta kekalih kunjuk wonten ngersanipun Gusti Akar Jagat. Kula aturi maosaken surat Al-Fatihah kagem Pak Sino Nugroho Swargi ingkang ngrasuk agami Islam dene ingkang ngrasuk agami sanes kula sumanggaaken. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Yo saiki ngaturi maju Gagak Putih. Iya. Gagak Putih sapa? Ayo Tin, ora watu wetangane malah. Ya. Oh. Ya. Putra Pandhawa tata gati wisana. Piye gereng? Nek gereng ki piye? Heh? Lek gereng piye? Ora iso. Ora iso rasa gereng kowe. Rasa gereng meneng wae. Meneng wae kan ngopo? Ayo kon nyembang kok kon ngopo? Kok on meneng wae? Kowe iki nek omongan ra menake pikir. Ndono kaya ngono kok ya akeh lho penggemare. Nek omongan ra aku ki marai sengit. Iya, sinden kon maju wangune ya dalem, Pak. Dalem Pak Dalang. Nah, telek. Lah piye to yo? Kebacut mangkel kok dalem Pak Dalang. Medun glek wonten dawuh pripun Pak Dalang ngersake napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh Pak Seno. Wis ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan kok lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Lah piye to dalang iki ya ngewongke apa? Dingklekmu nganti panis. Iya. Oh anake akeh jare. Sapa? Dingkleke panis anake akeh. Omong sapa ae wong. Anake seprene lagi siji kok. Sing wong bapak-bapak kae kok. Ayo, mbok yo kek cek-cek. Aning bojone wis wegah ki ayo piye? Heeh, megahe piye ya? Ha iya. Bojone Mas saya tahu sik bojomu tau tak jakmo lho kok ora gek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Ngono dae bojo kula nek turu niku kaya mblumbang niku lho rasane. kok kaya blumbang maksudnya? Tak amben kok kanggo kabeh. Jarene kowe iki nek nglekar ngono kuwi ndi sing milirono, ndi sing mbandel. Apa nih sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan rentuk guyu kowe. Sapa cit? Nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah hehehe. Citraksi ta? Kayak Pyai Dringo lho. Pundi niku ta? Pyai Dringo. Mas Dodo apa? Heeh, asline Dringo mangunan ya to.
Jatimulya. Mbiyen kuwi gayane seneng nonton, gawe kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Ya. Ora pinter nyoting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Oh, ta? Asline sing dinceng kowe kok tinanggere. Anggere kowe ngadeg rek wis ya. Lah apa piye? Mas Dada, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Oh, apa? Wah, duelek iki dulekke ra masuk ning. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gantung HP. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pasi ngene iki lho. Ayo wis ben apa-apa kan. Lah saiki meni ra masuk lambene iki. Ning ijik enom lho iki. Ini ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Nek jak omong suwe-suwe, nek jak omong sithik ngono, piye to kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Engko nek tok jak omong terus ana kowe numpak apa to? Lah kula. Citraksi, mulo tak jenenge Citraksi. Bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok mau tak ndek neng ngendi Surabaya kae jagongan raku ning arep. Kowe engko saka samping mau saka ngarep to. Kula saka samping, Pak. Nyambut gaya apa? So. Aku muni syuting nggih niku, Pak. Kene gagap dekno gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani ro tatin. Tatine wong tuane we minggat kok. Kok disuarani karo anake. Ya. Ayo, Tin. Ki ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih. Sing gawe rambuté kaya musang kae lho. Biasane cok nyawer lho. Biasane cok nyawer. Iki pas ora. Oh, pas ora. Iki ming ngaturke suwe banget ora mresani streaming. Juga kepanggih malih Pak Dalang. Ya, ning ngarani aku Pak Senuk. Wo. Pak apa? Senuk. Senuk ki apa? Seno Nugroho, Senuk disingkat. Sugeng pegaran dateng Tirong kula nylimak saking iki asline Kyai Ndlingo. Ning nyambut gawene antil ndasmu lho. Ngapa? Ngrasani apa kaya? Mana jenenge sapa? Senuk. Senuk, Pak. Siapa? Wis rasa cerewet. Saking iki Kyai Trelong ning nyambut gawe ning Polda Metro Jaya. Ya, Mas Sugiono kae anggere dhewe ning Jakarta ra mesti nyenuk ning pinggir sinden rambutnya disemir. Ning ya nyambut gawe dadi polisi dadi. Ya, iki sing ngurus bayaranku ning Depok wingi seprene ya urung clear. Ya. Wis nganti gimana, Pak? Saya harus menggunakan cara apa? Pun, Pak, kula pun ikhlas mboten napa-napa. Ijole luwih akeh. Iya. Yo nyatane yo del rezeki wis. Iya. Teko. Del ndi? Maksudnya tanggapan ning aku kuwi akeh. Wong sesuk aku nek mayang ki ya kowe tak jak kok cerewet ngopo. Lah ya urung dikeki kabar le del-del mau iki ora ono kabare. Akhir bulan ki jadwal metu, akhir bulan jadwal metu ngono. Le metu nek pendak akhir. Saking senenge we ana sing mau bengi ngejope tanggal 17 Januari 2021 modar ora ayo. Warung tanggalane we reng duwe ya. Lah iya 20 irung ditandangi kok 2021. Mbok gawe, Pak. Ini ya tetep tak tampani wong aku ki. Soale didepi DP iki aku semrepet mripat. Sesuk mawon. Lah niki DP-ne kudu mlebu. Oh nggih, aku langsung tak cukup. Mata duitan ya? Matamu. Lah ora duit langsung seneng ngono. Ha nek di DP apa ora gelem? Ya ora apa-apa, Mak. Ayo tinggo. Kaya pol-pole lali. Le muni kanca-kanca iki sambatan ngono padahal wis dijaluk sik. Cok, iki nang ngene kancane kancaku. Ayo saking dene do dapusi ya gelem kok mbok ya genahke sok. So nek aku muni iki ngene kancaku ngono kuwi nemoni sing domah. Niki panjenengan rencange Pak Dalang. Ngono, wiyaga kuwi salah siji. Iya.
Ayo, dibawani lali janjine. Oh, lali janji nih. Mas Sugiono Polda Metro Jaya. Oh, nggih. Bawani. Nggih. Rasa manut suarane penonton. Aku arep muni kok ndak dalange nesu aja kae lagi nganu. Lagi bar angkrem. Ngeremi cengelmu. Bar angkrem akeh gureme gatelen iki. Mesti weruh lek kukur-kukur iki ta. Mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke. Ya wegah lek ngukur pas kono e. Lah kon ngendi? Ayo. Dene teneh kowe kurang ajar. Nek tok piting dasku. Tak bukake ketek kene ngono. Sida ora? Dina Minggu ya. Dina Minggu kang tak anti Sesuk nek prei anake jak ning Pinus Pengger kuwi. Ya, karo Mbak Tatin kuwi ya. Lho Mas Sugiono. Lho. Ah sing nyawer iki. Kesike to tak wacane sik kok. Den Bagus Sena Nugroho dalem sanget matur nuwun, sanget matur nuwun wis meng ngono kuwi. Kalau meng matur nuwun ada kono ada kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek Ade Ndono iki bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki. Lah ya ta nek jamu iki Cekoki ya. Latihan madang kae dicekoki. Aku sok mesake lho ndawur cah cilik dicekoki kajane kok. Kaya penyiksaan ya, Nak. Ya ning ben gelem aku. Ora. Nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Ah sing cekoki kowe pas kae. Aku ya manut wae. Cekoki ya, Pak. Ya. Asa duntir aku wis mengo dhewe. Iya. Tina muni ngaya Aku bar tok cekoki kae mutah iki. Lah napa? Aku mung nganggo kacu barang tak iling-iling nggo kathok to kene nyekoki. Lah kacune reget kabeh anane kathok e. Rasane kok langur-langur. Ayo totok ora guyu. Pengen apa? Pengen dicekoki kowe? Cekoki sing karo dikumbah pisan. Edan. Aku sengit enak ana wong lanang lamis iki sengit aku. Ya ora. Jotakan dosa Ya, kowe. iki penggemarmu lho. Oh, enggak masuk lho. Masuk. Aku ora ngerti nek nang bis kae nek perjalanan ado ki gayane maju. Lah nek nggon sopir bali mundur nggo HP kowe turu di klik. Bali mundur. Terus dikek di medun ngopi ae duduke aku. Pak, fotone Tatin. Tatin po Lopes iki aku. Mosok ora iso bedake lanang karo wedok. Mbok kok kaya ndase Lopes lho. Kok nggon foto kok kaya sirahe Lopes. Kenah Lopes wae gundul kok iso. Lah iya. Lah, Aku yo mrene lho, Tatin kok gundul to iki ngono. lah dodo iki kok. Lopes kok kembar siam ki. Lho. Lopes kembar apa? Wis gak nuwara. Pes. Ayo Mas Geter tintingane ayo, tekan ngendi? Aduh. Ngapa? Iki Pak Giono ya meksa kedudul atine. Kenapa? Den nyuwun rekening Mbak Tatin apa panjenengan nuwun sewu. Iki ngisor dhewe. Ning Ya. ora tak keki wis ben. Mbok dikeki kok tak perseni wis. Bahwa Tak nei. gah. Lah? Kowe wingi det 100 takon ngedom roy ini mau bagi mung tok kei selawe kok. Kowe lintah darat banget.
Ya engko nek aku ditransfer 500 jenengan 50. Surah ngarani rego ora. Lah ngapa? Ya Jakarta kok 500. Lah. Iki nonton lho, Deng. Anggere nonton piajike. Ya. Iki ana pamundutan saka pepundenku iki sing momong aku dek cilik mbiyen lek Wandi kuwi. Pripun Mbah Wandi? Bar iki engko kon lagu iki kon fragmen suminten karo Den Masih Broto lek Wandi njaluk wondo iki wondo iki. Aja piye nek aja iku ora ngabekti wong tuwa. Kualat to. Halo, ibune karo bapakne muni pramen nggih aku. Ya. Ya Wanda ngono ya. Ayo, hari iki teruske yo. Pukulan sendok. Pinter kelek alasan. Na Ngandar-andar angen dekor. saramban wae men gelis. Ya. Aku ya cerak kepengin delok wondo. Nek ndelok iki ya mbayar. Oh beres. Padake cah tipis. Ayo. Nyawer kowe karo wondo iki lho. Iya tak gawake tas. Apa men dudohe tas tok. Tokke. Tabungan. Karo buku kok. KTP. Obat kuat. Wah, gini wis ra iso. Iki obat puyer kok kuat ngono. Diapusi ngono. Agene nganggo obat. Halo. Ayo. Aku wis ora percaya. Minggu sing tatu
babas karo irama ya. Lah banter banget ya iki. Banterenan. Takon rem. Iya. Ayo persiapan. Mondo wis keringetan dilap-lapi terus. Iki aku mung sak derma nampa dawuhe Lek Wandi. Lek Wandi iki mbiyen melu momong aku, melu gendong aku, sok tak ompoli barang. Mula nek dheke dawuh kok panjenengane dawuh kok aku ora ngestokke iki engko ndak gelo. Iya. Kowe minangka anak ya nyeneng-nyenengno karo wong tuamu. Iya. Nek kowe urip kok ora iso nyenengke wong tuamu ki muspra tanpa guna. Iya. Ora usah nglinting sik. Iya. Pak Wanda. Obate Pak Seno mau dombe sik. Aja. Tak tutup iso dijukuk tenan kok. Malah Wanda terus padu. Lah kok padu? Ah masih bojone. Kok dadi kaya ngene, Pak? Yo, duduk. Suminten karo Den Broto. Kowe gandrung Den Broto. Oh, kok bola. Sing gandrung iki wae tak ndelok apa lae. Kowe wae. Kowe. Ora apik wis to. Ah. Aku delok rupane wis geli aku Orang-orang kok wis sedakep karo. Tak omong itu. Iki ketoprak kentekan pemain. Kok Anane Den Broto cadok ya wis iki. Nek ra kacamata ki engko nyawang ramat e. Wah, betul. Sip, heeh. Ya, ayo. Den Mas. Nganggo kacamata yang ndak bagus sih. Ora apa. Orang sida-sida kok wis arep menang sih kek. Waduh. Yo, Den Mas. Den Mas Brata. Piye kok malam iki didaleke iki? Ulung-ulung ae dibenakke. Mengko tak benakke. Mengko. Mak. Ora benakke dhewe lho. Kowe nek benakke sok nritik. Ayo. Serius iki tenan. Nah aku iki brotone ora serius ya. Ayo. Serius sih Bang demi bapak aku. Oh iya. Brata brat. Demi adimu. Halo. Rupane tuwa kowe lho bapakmu. Ayo. Den Mas Brata. Sopo iki? Den Mas kesupen kalian kula napa pripun to Den Mas? Sik sabar. Aku lagi iki kepethuk karo kowe kok terus ngetek rene. Ngetek aku ora ngetek jenengan kesupen kalian kula napa pripun mbok kene ndelok nang padangan dimatke rupane sapa aku sapa Ayo. Ngerti aku wisan. Coba kene. Ndak kurang ajar kene. Wah, iso. Ora cetha emang. Nek kanggo iki mat banget e. Seneng banget nganggo iki mat banget. Den Mas sing mat jenengan weruh napa Werna-werna. Aku mah ger cilik e. Pas angguyu. Panjenengan Serius. nek pon wonten mriki mboten sah kemutan senten ngomah. Muni ora ning bayangane iki wis cetha. Lah muni ora jenengan sampun kemutan kalian kula menapa dereng to Den Mas? Ya capet-capet aku kelingan. Nek cepet-cepet kula sinten? Kowe anake Warok Gunaseca. Nggih. Kowe Suminten. Lah nggih kula suminten Den Mas. Ayo bener, tak bener to. Lah nggih. Terus karepmu kok kowe methuke karo aku. Lah kula niku tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Iki mbok tangane iki rene-rene ngono. Kaya malah arep ngerok. Lah kaya
Ten Mas Broto kok dadi badak bercula satu arep Geli piye? Ten Mas. Kae lho Suminten di kok malah. Iya piye Suminten? Pripun panjenengan seneng kalih kula mboten? Ngene ya Suminten. Gandeng aku iki wis dijodokke karo Cempluk ya njuk ngapura sadurunge aku ora iso nampa katresnanku. Kula ngerti nek panjenengan dijodokke. Ning rak nggih, mbok wong ki carane madang ki mbok nganggo lawuh liyane ngono lho. Nek bendina lawuh tempe apa ya doyan, nek ya kala-kala lawuh iwak pupu ngono lho. Yo. Nek karepe nu kudu mengkono, karepku. Lah nggih mbok dikarepke. Wong ya menggari mangan lho. Iki wis nang ngarepe lho. Pak, niki ana gereh niku nek tak maem oleh ra, Pak? Ento nek kok ya cerdas kowe. Lu tenamen awal-awal. Ya kena nggo giul-giul. Aku melu. Panjenengan mbok rasa nganggo kono nek cin niat arep mangan mbok gek dipangan rasa dadak taren kono-kono. Gelem. Lah ya saking geleme lho. Wong ya aku iki terus nang arep panjenengan kok ya piye to? Dong ora e. Adep rene. Adep iki rene. Iki sikile iki lurus ora begagah-begagah ngene lho. Wis, ki adem-ademan ngene iki. Terus Tangane mendeni ya kena, aku tak ndene, ngono kuwi lho. hei, Ora apa-apa, santai wae. Sing jeneng adegan ning panggung ki ora gagas ngomah, ora ketanggo tekan omah keprok ember. Pak dadi trauma lho, Pak. Tak trauma piye? Tau grujuk banyu barang lho, Pak. Nek karo aku ora tak grujuk wis. Nah, Grujuk nek Nek karo aku tak kei mie. Mie apa? digaweke maksude ya. Nggih, digaweke mie. Jenengan pengene mimik napa? Kok langsung susu lho. Mangko ya. Nek keremenanku kuwi mimik soda. Oh, soda. Lah aku lagi gak ada soda. Napa bir? Oh, mabuk. Sak rantene. Nek, hah? Bir kok. Oh, Bir udu pir. Kupinge budek. iki ya kleru. Iki ya kleru. Wong sak rantene kok kudune iki bir udu gir ngono kok. Lah iya. Kowe muni pir kok. Apa? Ya kleru, padha-padha kleru. Ra apa-apa ya kleru, ra apa-apa ya engko dibenake ya. Iya, mau tak benake. Pripun panjenengan kersa kalian kula? Njaluk ngapura aku ora iso nampa marang Lah katresnan. sebabe napa? Sebabe napa? Mbok ora majuke mundur-mundur kene lho nang sing padang ben ketok. Ngene, minten. Aku tak kondo marang sliramu. Sejatine aku ki mau diutus karo Kanjeng Rama. Ora sang gagas bojomu sing jajan Wah, bakso. Pak, masyarakat kene iki do ngerti e. Ora sawet diawon ngono sing nyuwara bojomu jajan bakso terus aku diutus Kanjeng Rama. Aku diutus Kanjeng Rama saka Kadipaten Katerongan. Bapak Ten Mas, mbok madhep rene lho. Wong Sik. aku nang kene kok ya madhep rono terus. jalaran ngene minten. Nek ora kawengku saka kawicaksanane Mas Dalang, oh kowe wis medhes tak Tak piye? gandeng tanganmu tak jak mlayu ning dilem aja takon dosa. Apa kuwi dilem apa? Aku ora ngerti lho. Dilem ki apa? Ora ngerti dilem iki Aku warung. ya urung e. Dilem iki alas kidul ngono, Mas. Nek nang alas, aku senengan nang alas sepi to. Kok Kowe yo wong seneng? loro, wong anane me wong loro aku karo panjenengan to kok ndak asik-asik ngono. Aku ya seneng asine ya. Lah ya nek panjenengan seneng mbok ki ayo lho, ngono lho. Ngene ya minten. Tetep ora iso nampa marang katresnanmu. Yakin ora gelem? Ya piye ya? Nek panjenengan ora gelem aku tak ngepek adimu wae. Sik.
Iki iso kasus nih. Lah ngopo? Wes rasa tak critake. Wes Engko ora iso nganu lho. apa. Engko waroke teko, guna seco teko iki engko. Iya. Sopo? Warok kok alus. Ya. Ora minten aku ora iso nampa marang katresnanmu jalaran aku karo Kanjeng Rama Surya Ngalim wis dijodokke karo Cempluk putrane Warok Suranggala. Nggih, kula ngertos. Ning napa panjenengan menika mboten mesakaken kalian kula to, Den Mas? Ora tembung aku mesake marang sliramu, ora. Gandeng iki wis dadi perintahe Kanjeng Rama, aku ora iso nolak Wong marang. Kanjeng Rama mboten wonten mriki lah nek jenengan niku rak nggih. Nek umpamane awak dhewe ngene-ngene rak ora ana sing weruh ngono lho. Mbok sedilit-sedilit wae aku trima. Den Mas, Piye minten? aku wis bayangke nek dadi bojomu nek wong ana duwe untung ngono kuwi lho, piye ngono lho. Kan ora nek ora duwe untung ngono kuwi ra iso nyokot ta? Aja malah Ngene ya minten wis kowe aja rembukan perkara kuwi saiki ngene wae. Kowe antarane karo aku saiki urip kekancan wae. aku moh Mosok karepmu. aku pengen dadi bojone jenengan bobok satu kasur Iya. tunggal sekasur ngono kae lho kasure siji Wis kowe pentas sing apik. Aku tak ngawaske kono. lah ngapa ya Wah, ngono bojone teko nggawa ya mah. Ngosek-ngosek. Mas Wanda. Allah, Pak. Wis kowe santai wae kowe. Kono tak awasane kono. Marai aku rene kok sak wayah-wayah teko mencolot. Bojoku kaya Banaspati nane. Wonge streaming lho. Wis, tenang. Wonge streaming kok masa murah kok. Wis. Ora imu dadi elek to. Lah iki, Pak. Iki demi keselamatanku lho, Pak iki. Aku ora iso nanggung aku. Yo nek takoni sing ngakon mbahne. Den Mas mau ora rono-rono to rene Wis pinten. Aja nganti gedawa-dawa ya ngene iki. Iki ora dawa-dawa aku seneng sing dawa ngono lho rene Ya seneng sing dawa ning Pak obate. kok datang nganggo obat lho Aku ora iso ngene. Ya wis nek ora iso ya rasah kok. Ora iso dipaksa. Primun Den Mas purun nggih gelem ya Ora minten. mbok gelem Sing- aja rono-rono to aku nek nyemplung aku melu nyemplung rono lho nek Ya. kene wae Dene Terus piye to karepmu piye nek aku wis sesandingan karo kowe to piye? Lah ya aku rak ya seneng banget Hop kuwi. hop hop. Ya mah aku munggah iki. Sapa? Feelingku ki liwat Cina mati. Biasanya. Ya jungkel Pak mung Yamaha 75. Ngomong 75 kok metu Cina mati. Kateneh melorot ya. Ya mlorot jungkel. Kowe arep ngopo, Min? Rasa Aja ngono. Eling iki, Minten. saning ati kok malah Wah, itu.
Piye? Penak toh? Penak toh ngekep aku penak toh? Wani mati kowe ya. Aja rono-rono to Den Mas, kok Ora. kene wae lho. Nang kene iki anget, nang kene anget, nek rono-rono adem. Asine Den. Umpama ora ana Apa? Ora napa? swara sing ngeng-ngeng ngono aman. Mbok rasah dirungokke. Kowe kuping kurung budhek e. Lah yo anggap wae kowe iki wong liwat ning ora sah dadak mbayangke sing nang omah ngono lho. Nek sing nang omah mbok bayangke lah terus aku piye? Wong sing ana nang ngarepan ya kaya ngene kok ya tok tolake nang goblok. Asline aku ki bodho. Asline bodho. Umpama lho ki umpama. Umpama piye? Umpama Apa? Sik to tak omong. Ya, ki omong. Umpama apa? Umpama sliramu sedih. Ora tenanan to, besan aku meneng wae nang omong umpama apa? Oh, ngenteni aja dinteni minten. Lehku mlayu nggo Yamaha 75 banter banget. sumanding sisihmu Den Mas, Piye? wirane tak benakke nggih. Wis rasa. Kok tak benakne iki. Niki wirane sampun rusak kaya sapa ta sing miru mau iki mbok tak benakke kene. Aja ya minten. Aja. Lah kene menapa lho? Menika rusak Den Mas. Iki dasare elek, rusak wis. Wis tak kempit kok. Lah kok malah sing ngempit sing kono iki piye to? Ora wis ora ketok nek. Jajal nek ngempit kono iki mlaku cepet. Iya ra iso. Lah ya kok dadak reko-reko ngempit apa ora lara apa piye dikempit? Linu. Mung linu. Aja ya minten aku ora iso nampa katresnanmu. Nasa Wis turun jaba sesuk-esuk. Rina Turun nang isor wit ngarep omah e. Isih nandang Jawa jingkrung. Kuwi mesti wae. Kuwi kena dijagake to. Panjenengan nek kalih kula boboke ten kasur babut. Modal. Nek mboten nggih bobok ten nggen pupu kula. Aduh. Purun ta Den Mas? Iri. Den Mas lho ora ngono kuwi mbok ora usah jual mahal ngono. Ora tok turak tarik iki ora koloran. Ora koloran tenan. Tak ndelok nek ora koloran. Aku ora stagenan lho. Oh berarti gampang? Mengko nyari diudari sepisan ngono wis dadi ya? Ora nganggo ndelok to? Wis ora rene to, Tin. Tin sapa? Ten kok tin. Ora. Kowe jare nekat banget aku diplotrokke tenan cilaka ya. Aku ora stagenan iki. Yen wis Madang. Karina enggal ratri kang kadelu tak cedhake nggih Den Mas. Iya ini nyedak. Adep rene tongone lho, anteng. Aku
aku tak demok nggih. Oh, ndemok ana mung ndemok tok ora apa. Mong sliramu. Rasane pripun Tin, Mas? Iki deg-degan tenan lho. Sapa? Iki. Ayo ben ayo. Kok diyamahane teko tenan apa piye? Ngene. Wedi nek dhek lho, Din. Apa kuwi? Cakar. Udal-udal lingkung bareng. Ha iki apa ning ngarepe iki? Mong sliramu. Ambok ora ditemak-temak wae to. Wah, ngene-ngene terus lho. Ya ngene. Ana apane ta? Apa? Iki nek nganti Ana ulane pokok. ana ulane sawa. Ah, duwe ula? Duwe. Ulane buntut ta? Ya tergantung delok-delok suasanane. Aku sesuk ndelok ulane ya. Oleh. Oleh? Oleh. Saiki wae. Wus. Aku silak pengen lho. Silak pengen oleh ya. Silak pengen. Ya ora nang kene. Lah nang endi? Nang Gunung Mungker kono ya. Lah ya. Ayo. Nang Gunung Mungker ora wis sepi ya. Lah ya ayo. Kok apal men to kowe, Nduk? Lho, lowong kene lho, Pak. Tanah liat. Kaya bolot saka kebon. Tresnani lahir batin. Langsung ya. Dadi. Lah iki ngapa? Wis kuwi engko dinengke wae ra. Ajar dhewe wis. Joget oleh Pak aku nggo. Aku edan kok dadi. Oh, entuk joget bebas kaya. Nggo apa kuwi nambani rasane gelo. Oh iya. Lah piye? Arek ngapa? Arep joget wis ngono kae to. Oh ya. Iya. Oke. Men sisan sesuk ki lawange men ling ngancing sing rapet ngomah sisan. Wis. Sisan Tekatan ya, Nduk. Wis siap tenan, wis siap. siap. Iya, jos. Wong lanang ya ngono kuwi. Tadi semangat banget loh. Piye nek kon joget kok le semangate ra umum mau tak Wong aku gelem nekat lho iki. wah, kowe arek nekat. Gelem. Ya aku ya nekat kabeh nekat. Sik sabar nek kowe nekat. Lah ya piye? Kok ora sida? Aku wae sing nekat kowe rasah. Terus ora dadi no. Mengarep joget sisan sesuk-esuk ki tekan ngomah tapuk parut aku. Lambangane nang omah ditapuk parut mbok karo aku tak tapuk. Ora nganggo parut wis. Ora kewalik. Ora nganggo parut. Kok ora kualik piye ta? Ora kuwalik. Maksudnya piye? Hei, Gek nembang kok atono pisan. kuwi maksudnya apa? Rasa ditakokke maksude. Raja tak ayo gek nembang to. Perkara nggon puk tinapuk mau wis dicupet semene. Kok dadak pok tinapok? Dadi. Ya. Dadi liwang atiku.
elok kowe tenan. Pasti aku rong karuan wani lho ngono kuwi. Kok kowe gek kerawuan to. Kerawan danyange ndang sarine. Kok terakhir mah tuh gentak-gentung. Ini ngapa? Pas ketoprakan ya. Piye? Piye? Saya to. Kuwi tanda apa? Ayo ngono. Iya. Dansa karo aku ya. Dansa. Oh, iki pinter iki ratu dansa lho. Apa iya? Ratu dansa. Dansa sae. Sabda pandita. Piye? Nafas entek. Misal. Andene nek mun nak crita aku gogoh iwak saka ujung. Tapi wis Nek perkara gogoh pinter apa? Nek perkara pinter gogoh. nggogohi apa? Kowe njaluk tak gogohi yo ye. Nah niki. Padake wayang golek wae digogohi. Mumpung aku ki gelem nekat-nekatan ya. Aku kudu wayang golek sing mbok tak gogohi ngene-ngene ra iso ya. Lah jare kowe pengen mbuktekke lah aku gogoh. Aku tau ngerti lek mung gogoh ae. Nek percaya arep mbuktekke kowe turu aku niki tak gogohi. Edan. Wis. Iki ketoke. Iki ngomah wis ngombe pil apa-apa lho iki. Sisan paramek samplek men dintek. Wis saking lirakuan ngamut terus. Omong. Satu kali lagi, masih kuat. Siap yuk. Ya, Yo, siap. mumpung disusul Pak Tri. Iya, mangga. Dadi liwang mundur-mundur ngono kok. Ana sing nyandel iki apa to, Mam? Hah? Endes. Katenku apa kok ana sing nyandel nang kene iki? Bulane ndasmu to. Kinar berjiwa koete. Paling jeget suwe-suwe kaya Mamet di sawah. Wis kesel deh, wis mulai kesel. Wis nggih ngombe. Ngombe bareng ngombe terus ngalamun ki engko.
Bayangke sesuk Wis nek genah nyepaki wayang wis ngora bener mesti meneng. Saya esuk saya ndredeg. Engko ade bodali dek ngadeg ning tengah-tengah ngono iki. Bali ora ndo? Ketoke aku wis ora iso. Sabda Pandita Sembah nuwun Mbak Tati Lestari Yandayani. Oh nggih matur nuwun. Tak wonten. Ora usah njalukku tak kei kok. Ku nek njaluk kene dikai selawe, yakin. Selawe lumayan lho nggo tut. Lumayan, raine rak karo kalkulator kok kene ini. Nggo tuku helm entuk lho nggo. Panus maning jajaran sekretaning bawana